Tanjung Puri masih spesial barang Rati Sugianto. Sumber rezeki putra Walaco. Sumber rezeki putra. Kanggo wong ereta. Dudu saking kula ngrebut cintane wong sejen, tapi senyatane ora bisa kelale. Umpama cinta wis nempel ning dada, sing gawe kula ora berdaya. Bas rombongan bajengan yang punya depan, sing durung panas. Mungkin wis terlanjur kula demam lagi batin, senajan buktine batin kula terasa hancur. Bisikan cinta wis nempel ning dada, sing gawe kula ora berdaya. Rati Sugianto kerja bareng HPS Production, Dela Sound System Audio. Bos rombongan ibu-ibu cantik yang punya depan, bapak-bapak ganteng semuanya aja. Wah, wah, wah. Yo, ha, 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 rasane prihatin, wong loro ana ikatan batin. yang sedap temen simbal ya. Oh, hey, Buat ibu hajat saya. Alah. Lemon cinta bisa diukur, emon ganggu latine batu. Pasulah sifate wong wadon, gampang nangis lan gampang ketua. Wong zaman durung kelakon. Kanggo Kang Inok spesial. Kang Oin mungkin wis terlanjur kula demam senajan buktine batin kula terasa hancur. Bisikan cinta wis nempel ing dada, sing gawe kula ora berdaya. Bos saklek nok pajak lalen. Bos saklek di wonge bos saklek. Buat pengantin sayang masih ditunggu. Wah, wah. Kinok. Jalan Kang Bewok spesial. Kang Bewok
Mas Dula rasane prihatin wong loro ana ikatan batin. KPS Production yang punya gambar betul. Wajah cantik, namun cinta bisa diukur. Iku kesuwun. Emang ganggu atine batu. Mas Dula sifate wong wadon gampang nangis dan gampang ketuwon. Wong demen durung kelakon. Dudu saking kula ngrebut cintane wong sing cinta, tapi senyatane kula ora bisa kelale. Umpama cinta wis nempel dada, sing gawe kula ora berdaya.